Sering kula aturne enten dawuh lin nikahi fawaid wa a'dhamuha talabul walad. Nikah niku paedahe kuwatah, sing paling gedhe paedahe wong rabi niku ben duwe anak. Jadi kula karo panjenengan karo agama, karo Kanjeng Nabi, karo Allah dikongkon rabi niku pancen karepe ben duwe anak. Mula Kanjeng Nabi niku lek merintahne wong lanang, lek rabi niku ora oleh angger-angger wong wedok. Kon golek wong wedok sing tipene modele jenenge al-walud. Al-walud niku napa Pak Lukman? Al-walud niku maknane golteng, lek disenggol gampang. Dadi wong wedok kulite ireng tapi metengan, kuwi luwih mending tinimbang kulite putih tapi ndak iso meteng. Ini menunjukkan betapa pentingnya awake dhewe iki duwe anak. Lho nggih. Mula wong wedok niku nalikane meteng diapresiasi karo Islam. Dikai penghargaan istimewa. Jeung Nabi dawuh dinten nek wong wedok meteng pendak bengi oleh ganjarane tahajud tanpa tahajudan, pendak awan oleh ganjarane poso tanpa poso. Pokok gelem meteng. Meteng. Menggelek bojone sampean takon, "Bu sing ngaji kamu sapa to Pak Lukman? Apa judule?" Dadi lek enek wong wedok meteng kok sedo. Niku enek ulama sing dawuh niku syahid. Mergo lek sedo awan berarti sedo pas ibadah poso. Lek sedo bengi berarti sedo pas tahajudan. Nah ini satu bentuk bahwa kula karo panjenengan niku didorong karo Allah. Kanjeng Nabi kon duwe anak, kon meteng. Mula meteng ganjarane gede. Bu. Meteng nggih. Kok sing wis tuwek bareng kok muni nggih. Iso ye. Bapak-bapak denger-denger yo kaya ngono ku yo ibu-ibu wong wedok ganjarane meteng gede. Niku ganjarane sing meteng Pak, luwih gedhe nek ganjarane sing ngetengi. Mula niki mengke bar pengajian tulung mak cah-cah dicekel tangane Bu nyapa ya meteng. Lho nyapa Islam mendorong kula karo panjenengan agar punya anak. Iya mergo anak ki sing iso ngangkat derajate wong tuwek nang donya, anak ki iso ngangkat derajate wong tuwek nang akhirat. Akeh ning pojok iki wong mulya mergo anak, akeh ning pojok iki besok nang akhirat slamet barokah anak. Lho ngene iki lho anak. Lho nggih, yo Pak Lurah, biyen iki ning pojok enek wong iki melarat anake cilik-cilik 12. Uripe iki mager sari ngene wong sugih, ngopeni tegalane wong sugih kok arep gawe omah tuku sawah. Enek sing dipangan iki lho bejo. Basa anake 12 ki gede-gede ya Allah, enek sing dadi lurah, enek dadi kami tuwa, enek sing dadi guru, tentara, polisi, enek sing dadi pedagang, petani sukses. Lah kok wong tuane diangkat derajate to? Lah kok digawene omah tukokne sawah lho teng Blitar, teng Selopuro ni kathah wong tuwek iki diumrohne anak, wong tuwek iki dikajekne anak, Pak. Masya Allah. Kula dereng dangu niku tindak Mekah sareng karo wong Malang. Ngapunten niku miskin. Kula ngeten iki astu lho Pak, anak kula. Kula blas gak kelong napa-napa niki jemben wangsul iki sing nylameti anak kula. Ya Allah. Tibakne anak iki iso ngangkat derajate wong tuwek iki tenan. Alah Bu, kadang sepele sampean duwe anak iso dadi MC ngene poh. Ibuke lek marem. Acara iki kok MC-ne anake sampean. Sandi iki dijawili ya. Yo nyapa? MC-ne kuwi sapa? Anakku. Ora eneng ning pojok iki sing iso dadi MC kejaba. Acara apa MC-ne mesti tenan iki mau MC-ne sing ndi iki mau? Lho tenan Kang, cara mboke sampean nek awakmu dipoto diunggah ning grup RT. Oh tak RT takon, "Sapa to kuwi?" "Anakku." Lho tenan Kang, tenan. Tenan marem. Mek dadi MC. Pamane sampean duwe anak iso qiraah.
Sandinge dijiwiti aja omong itu iki. Ngapa rungokno sing qiraah lho. Sapa? Nangkit rumangsamu sampean ngene iki le. Ngene iki lek mbokmu enek suwen nang lele kowe selawatan iki. Ngene iki lho. Ngene iki awakmu dipoto terjunggahne ning grup keluarga. Enek sing digawe status barang kok. Bahagianya malam hari ini anakku selawatan. Wong itu teko. Sing tukang update status le teko. Kudunge ireng. Lho nggih. Wong kadang sepele ning pojok lho Pak Lurah iki Agustusan ngenekne lomba grakoti kerupuk ngono. Anake sampean menang becek critakne, rewang critakne, ning pasar critakne. Burung ora wingi nyapa ning kantor desa nek lomba grakoti kerupuk. Nyapa juarane kena anakku. Juara piro? Ajek juara 4. Lah pesertane ya mek 4 kuwi. Lah bener anak ki qurratu aini, anak ki penganteng-antenge hati. Ngapunten napa maneh jenengan duwe anak pinter ngaji, Masya Allah. Lho tenan lho. Wong pinter ngaji itu mulia, Pak. Sampai Allah mengamadikan wonten Quran innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Sak temene wong sing wedi karo Allah ki mek wong-wong sing duwe ilmu. Masya Allah. Sampeyan duwe anak kok pinter ngaji, bah tenan Pak, tenan. Awake dhewe akan menghadapi fase kehidupan sing amat sangat berat. Ya kuwi di saat nyawa ini mau lepas dari raga. Niku dawuh ulama wong yen arep mati setan lek nggodha iki masalah, Pak. Piye ampre wong sing arep mati iki gak nggawa kalimat tauhid. Piye wong sing arep mati iki gak nggawa iman. Mulai dikaitkan kitab diceritakne wong yen arep mati dipetuki gurune, membo-membo niku iblis niku setan. Membo-membo gurune, membo-membo wong tuane, membo-membo bapake, membo-membo ibuke. Sing arep dilomprong nih, arep menjerumuskan orang yang akan meninggal. Tapi di saat panjenengan duwe anak-anak salih, insyaallah gawa barokah. Anak wong arep mati dia anak telu, siji pinter nyanyi, siji pinter puisi, siji pinter ngaji. Sing diceluk sing pinter. Lho pinter nyanyi apa gak oleh-oleh, pinter puisi apa gak oleh-oleh, tapi lek ora iso ngaji nelongso, Pak. Enek wong arep mati anake diceluk, "Nduk, ditunggoni ibuke." Delok ento ibumu ambekane Senin Kamis iki. Selasa karo Rebo wis ora ambekan. Lah ya lek ambekane Senin Kamis berarti Selasa karo Rebo gak ambekan to. Nduk ditunggoni, diwacane surat Yasin apa arek tu mboten saged. Lha kowe gak tau ning TPQ, gak tau ning Madin mboten. Lha kaya piala sakmono kae ini kok juara nyanyi. Lha kok wong tuane arep mati ya Allah. Lah kok gak diwacakne Yasin. Lah kok malah dinyanyekne to. Lah kok kupinge disanding pokoke joget, pokoke joget. Tun mbokmu, tun mbokmu. Mboke langsung tenan. Nelongso sampean tenan. Tenan yo anak ora iso ngaji ki peh. Tenan. Masya Allah, apa sing pinter puisi? Duk, ayo ditunggoni ibuke iki lho. Diwacane Yasin apa arek tu mboten saged. Lho kok piye anakmu gak ning TPQ Madin mboten? Sekolahmu SD, SMP, SMA terus kuliah. Gak tau nang pesantren mboten. Lah kae piala nih kok juara puisi. Lho kok ibu arep mati lho kok kupinge disanding di saat nyawa di kerongkongan. Kasihan deh lu. Sing diceluk bangga sing pinter. Nduk biyen ning TPQ nggih, sekolahmu ning MI nggih, MI ndi pundi niki? Darul Huda nggih, terus ning dia sampai SMA terus kuliah karo teng pondok. Saged iso maca Quran, kula khatam Quran berkali-kali. Anak yang pertama membisikkan di telinga kanan, "Bunda, zikir Bunda." Anak yang kedua di telinga kiri, "Bunda, Allah, astagfirullah." Anak yang ketiga ambil air wudhu, buka Quran, cari surat Yasin. Dawe tafsir Yasin dindi wong arep sedo kok diwacani surat Yasin, maka satu huruf dari surat Yasin akan menurunkan 10 malaikat yastaghfiruna lahu yang akan memintakan ampun kepada orang yang akan meninggal.
Iki lho hikmah wong lek dia anak iso ngaji. Akhirnya dengan gagahnya a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Pling, nyawane ibuke ucul kaya rambut dijabut saka adonan roti. Barokah lepasan nyawa diiringi dengan zikir, diiringi dengan bacaan surat Yasin. Akhirnya ibuke sedo dalam keadaan husnal penting napa mboten duwe anak iso ngaji. Sampeyan bercita-cita anak jadi lurah baik, bercita-cita anak jadi kami tua polisi tentara anggota dewan monggo, tapi anak ini kudu iso ngaji loh nggih, kudu iso ngaji. Duwe anak ra iso ngaji ki nelongso Pak, arepe poso ngene iki ya ning kuburan ya, tapi ora tau ning TPQ, gak tau ning Darul Huda. Akhirnya ya ning kuburane mek nggo arit karo sapu. Boro-boro macane kulhu palak binas blas, nahlil blas, nah itu. Akhirnya kok kuburan dibesiki, bar dibesiki terus disaponi. Akhirnya baru terus pamit nang mboke, mbok aku mulih. Mboke ning kuburan jurit, piye to ki? Nelongso awakmu. Tenan. Nek wong arep mati kok anake ora iso ngaji, yo anak iki mek mlebu metu. Takoni tanggane, "Piye, Bro, mbok mumbuh sawi men." Nek iso ngaji yo. Tenan Bu, tenan. Sama nitipne anak ning TPQ ning MI Darul Huda gak keliru. Disinilah anak-anak panjenengan dikenalkan dengan ilmu agama. Lho, bene sampean ra iso ngaji, sing penting anak-anake kudu pinter ngaji. Mergo orang tua yang hebat itu orang tua yang mampu melahirkan anak-anak yang hebat. Ngono lho. Sampeyan dilebok ning kelas-kelasnya dijak ngaji wis angel. Mergo utek wis kakean centelan. Angel wis tuwek. Ning kene nek BRI, kredit sepeda motor, jilbab ra lunas-lunas. Belajar niate salat subuh rakaat ini panggah roke ngatini. Nah, dia mengerok fatkah ro tak kasroh diwaos jemblem misalnya. Penting anak-anak iso ngaji ngoten lho. Kuwi jek ning donya, terus lek wis ning alam kubur. Ketika panjenengan nanti di alam barzah, seberapa penting tuh anak-anak solih solihah. Kanjeng Nabi niku dawuh amalul walid, ya Allah. Kebaikane anak kuwi dadi kebaikane wong tua sing wis sedo. Jenengan deres Quran sing oleh ganjaran mboten jenengan tok. Wong tua jenengan sing pun sedo oleh ganjaran deres Quran. Jenengan sedekah sing oleh ganjaran jenengan tok, mboten wong tua jenengan sing pun sedo oleh ganjarane sedekah. Mergo Nabi dawuh kebaikane anak dadi kebaikane wong tuwek sing pun sedo. Mila besok ning alam barzah akeh wong pojok kaget gak rumangsa ndek kebaikan, lho kok kebaikane bertumpuk-tumpuk. Mari ditakoni malaikat mungkar nakir, "Yu, dalem malaikat omahmu ndi pojok?" "Pojok kuwi ndi ngantru." "Lurahe sing kupluke abang to?" "Nggih." "Kok ancane ireng abang dhewe." Jangan lurah antik ini. Oh, lha iya wacane abang. Aku ngerti oleh DPDI aku kan. Pak Lurah, bluater panjenengan iki. Insyaallah. Kula niku ngaji teng anu Pak Lurah. Teng kecamatan ndi iki mau. Nggih teng Tulungagung Muslimat. Gondang. Nah, kecamatan Gondang. Lurah iki bluater kaya jenengan. Tapi mulih nyangoni aku mek ngono tok. Nyapa sampean aku nyeritakne Lurah Gondang kok. Ya kuwi bedane. Kono kupluke ora abang, ireng, tapi nyangoni abang ora nyangoni lho. Lho gitu. Sore pagi teng Pak Ganden nika nggih. Nggih. Ya kupluk abang ngoten lho yen jenengan nggih.
Iyalah, masa sing ireng gak duwe Pak Lurah? Pak Lurah batin kiai kok kenyih. Ya sak sirku to ndas-ndasku dhewe kok. Arep tak kumpul abang ijone terserah. Walah. Luater tapi gak tahu nyangoni kiai. Ora Pak Lurah. Kok dianggit guyon serius iki. Padahal kula seneng gojloki lurah. Lha tenan, besok akeh wong kene alam barzah kaget, enggak merasa punya kebaikan. Lho kok kebaikan iki bertumpuk-tumpuk. Yo dalem omahmu ndi pojok ngantru, yo melu aku, teng putih malaikat mlaku-mlaku. Enak-enak mlaku-mlaku teng alam kubur alam barzah, mara roh tumpukan. Sae ngoten. Wong sing sedotaken malaikat tumpukan iku napa ganjaran? Lho, kok sowae ngoten ganjarane napa maca Quran? Gadane sinten tekmu? Lho. Lah kula mboten saged maca Quran malaikat. Ya aku roh kowe biyen kon ngaji mek playon ae. Mula sampai tuwek ra godak maca Quran. Lah tapi kula kok diganjarane maca Quran sakmono kathah anakmu sing kok tinggal nang pojok ngantru. Pendak bar salat gak tau leren nek deres Quran. Nabi dawuh maca Qurane anakmu dadi maca Quranmu. Mula ganjarane maca Quran PN. Barokah kowe ndek anak nang donya sregep deres Quran. Melaku malih roh tumpukan niku napa malaikat ganjaran. Ganjarane napa? Sedekah. Gadane sinten tekmu? Lho. Lah kula pelit-pelit tiyang pojok ngantru. Heeh aku ngerti. Kowe lek ditonjok kok tampane lek kon becek ra tau nyang to. Enek sing batin heeh. Lho tapi kula kon ganjarane sedekah sakmono kathah anakmu ki beneh. Awakmu ninggal diselamati 7 dina 40 nyatus pendak pisan pendak pindho nyewu. Anakmu ki pendak Jumatan nglebokne dhuwit nang kotak amal. Anakmu ki ahli sedekah. Yu nabimu dawuh sedekah anakmu dadi sedekahmu. Mula ganjarane sedekah PN. Mlaku malih roh tumpukan niku napa malaikat ganjaran. Ganjarane napa? Kaji. Gadane sinten tekmu? Lho. Lah kula lho dereng kaji malaikat. Iya aku roh kowe mbiyen arep daftar gak sida to, duitmu kok tukone Avanza. Lho tapi kula kok diganjarane kaji bolak-balik anakmu sing kok tinggal nang pojok ngantru beneh. Awakmu ninggal, anakmu kok tinggali lemah cengkal 100. Lah kok kowe diamanahne kaji. Barokah kowe karo anakmu diamanahne kaji, mula ganjarane kaji PN. Aja ada cahaya begitu indah. Takon wong seneng alam barzah malaikat kok ana cahaya begitu indah niku napa pi ganjaran. Ganjarane napa? Salat tahajud. Gadane sinten tekmu? Lho. Lah kula lho dadi wong antru mboten nate tahajudan malaikat. Malaikat menteleng aku ngerti, aku roh. Kowe jane ben bengi mesti tangi to tapi mek nguyuh. Atik nguyuhmu nak nyawi aku yo iyo. Lho tapi kula kon diganjarane salat tahajud anakmu lho sing kok dele pesantren. Pendak bengi gak toleran nek tahajudane anakmu dadi tahajudanmu. Mula ganjarane salat tahajud PN. Subhanallah. Akhire tiyang niku denger. Lajeng matur malaikat nuwun sewu kepareng matur. Kok kabeh ganjaran kula pengen semerep terus dosa kula teng pundi? Malaikat jawab dosamu entek jik. Lu kok sakit malaikat anakmu ki pendak bar salat gak tau leren jaluk nang Allah matur nang Allah nangis nang Allah. Anakmu pendak bar salat donga Allahumma gfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Ya Allah panjenengan ngapura dosa kula. Ya Allah panjenengan ngapura dosa bapak ibu kula. Ya Allah sayangi mereka berdua ya Rabb. Atus piyambake sayang datang kula di saat kula tasih halit. Lah kok tangisane anakmu, penjaluke anakmu, dongane anakmu, ngerengeke anakmu nang Allah. Lah kok dituruti karo Allah. Mergo anakmu terus njaluk ning ngapura, lah kok dosamu di ngapura tenan karo Allah. Mula aku didhawuhi Allah kon ngejak mlaku-mlaku awakmu kon pinarak nang kae. Lho, napa niku malaikat? Ya kuwi sing jenenge Raudhatun min Riyadil Jinan. Ya kuwi sing jenenge taman dari beberapa taman surga. Pinarak nang kono enten ana sampai besok dina kiamat. Masya Allah. Bener dawuhe ulama lek ngono nikah itu tujuan utama adalah agar kula karo panjenengan punya anak,
anak mampu menghantarkan orang tua husnul khatimah, anak mampu menghantarkan orang tua berada di taman surga. Sok wis kiamat. Sak pira to anak iki pentinge. Jeneng Nabi dawuh tertulis wonten kitab Ihya. Jeneng Nabi dawuh inna tifla yajurru bi abawilal jannah. Anak niku besok lek mlebu swarga ya juru batek sapa anak. Batek bi abawaihi kelawan wong tuwa lorone anak dibatek nang di ilal jannati nuju swarga. Pengumuman bapak ibu anak iki tibane lek mlebu swarga gak gelem kejaba karo wong tuwa lorone. Ki yu. Kok ngene iki lho. Kula maos kitab tafsir Ibnu Katsir niku nate menjumpai keterangan besok ning akhirat ki lek enek anak mlebu swarga, enek wong mlebu swarga niku lingak-linguk ngoten Pak. Malaikat takon, nyapa lingak-linguk? Wis ndang mlebu. Mboten malaikat. Kepareng matur bapak ibu teng pundi? Tenan Pak. Dadi nikmat swarga sing kaya ngono kuwi lek anak mlebu swarga ngapunten urung kepencut. Lah kok sik ditakoni ibuke lho. Kula sampe mikir ya Allah. Kek swarga iki kaya ngono kuwi lho, sik urung kepencut lho swarga iki tenan Pak. Ora ning nikmat mulya ngalahane swarga iki. Wah. Wong ning swarga besok paling elek ndek-ndek swarga. Niku wong sitok di pembantu 300. Paling ndek gek bendina nyiapne panganan 300 macem sitok ora enek sing padha. Lho, tenan. Bendina nyiapne minuman 300 sitok ora enek sing padha. Swarga iki, Pak. Besok ini swarga enek mendung niku Pak berbentuk putih ngene. Gek bendina mlaku, gek mek muni ngene, pengen apa? Mek ngono tok. Sing ning swarga ki muni rujak ceblok langsung rujak. Lho tenan wae niku Kanjeng Nabi sing dawuh. Swarga ki masyaallah. Enek pohon itu namanya pohon tuba niku lek dibuka kabeh sing jenengan pingine enek niku niku. Wene. Kuwi wong isuk ning kono ki Pak, wong sitok bojone 73 wong lanang. Biyo. Sing 72 widodari, sing siji bojone dhewe. Lho tenan Pak. Nggih ngapunten Bu, wong lanang esuk ning swarga ki sedina ki kuat ya uuk ping 100. Oh iya lho. Ya uuk. Kuat ping 100 Pak. Lho nek muni kok apa kuat? Lah awake dhewe iki seumure 34-an Pak. Seusia Nabi Isa lek mboten salah. Sekitar 30-34 niku lho. Usiane. Gek manusa ki ning kono dhuwure niku sekitar 28 meter. Sok ning akhirat itu dhuwure 28 meter. Ambane ki 3,5. Ambane rene ki 3,5 meter, dhuwure ki 28. Lah terus anune pirang meter kuwi? Lho kok awakmu muni sedina 100 apa kuat? Lho. Dadi manusa ki sok dhuwure sak wit kambil yu. Sak wit kambil, dadi ndoke tok sak kambil ngono kuwi yu. Jo kere. Ndoke tok sak kambil. Ibu-ibu rasa bayangne tak ibu-ibu sak ora usah dibayangne. Ora pantes. Mula senengane apa Allah niku seringkali namsilne perkara perempuan niku mesti wong lanang. Lha ta, wong lanang entuk widodari. Lek wong wedok ora tau diterangi. Ngapa? Allah ki njaga kehormatane wong wedok. Wong lanang iki lek ngomongne wedokan pantes ngono lho karepe. Nek ngono ngomongne lanangan nek pantes. Berarti tenan Pak, swarga ki masyaallah. Nikmate mentok kok. Beda karo donya, lek donya ngene iki. Mula wong ning donya ki ra ibadah rugi. Mergo donya ki duduk panggenan penak. Sing penak ki ning swarga. Enek wong ning donya ora salat. Lha boleh ora salat ki penak. Lho sampean ora salat ki ya ora penak, umpamane donya ki duduk panggenan penak. Ngoten lho Pak. Lho mulai enek dawuhe ulama ni ngeten. Eneng perkara telu, salah satu la buta antas takira fitih niku ahli hikmah dawuh. Manusa ki ning donya ora iso lepas saka perkara telu. Siji masalah. Di donya ki duduk panggenan penak, donya ki panggenan masalah. Nah, artinya piye? Awake dhewe ki ning donya ngibadah ra ngibadah, panggah masalah. Lho lek ning donya orang ibadah terus masalah, lha terus ning akhirat sok masalah neh. Lha terus kapan metu teko masalah awake dhewe? Lha tenan to.
Wis ning donya ora penak terus ora salat. Esuk ning kono ora penak neh lho, dene ning donya ki ora penak kok sregep ibadah. Lah insyaallah ning kono ki lho sok penak. Ngoten lho. Lho nggih to. Lho lek ora salat ki ayem, aku ora salat to. Ora salat ki ya mumet to. Sampeyan takoni tanggamu kae, "Yu pengen ki ora salat ayem." Ya ora masalah to. Lah kowe sregep salat koyo ayem ya ora. Lah ya padha to padha, pancen donya sing gak padha sok ning kono yu. Kowe ning donya ora salat masalah, sok ning akhirat masalah neh. Aku ning donya duwe masalah iya, tapi ngibadah. Insyaallah aku sok ning kono gak duwe masalah. Ten lho yu. Dadi wong ora ngibadah ki rugi, wong donya ki kok uber kaya apa ya ngene iki ya. Lho cara donya iki nek diglintiri dadi pil diuntal, ora lek ndadekne ayem. Lho, saestu urung rabi masalah, wis rabi. Lho, ranti anak masalah, kakean anak lho, ranti duit masalah, kakean duit lho tenan, donya iki bagian masalah Pak. Urung rabi bingung jeneng rabi ayem, rabi tenan ayem, kemeng besar rabi ya Allah sing wedok kenyiye sembarang jaluk tasukane jilbab robani jaluk robina tasukane lemari satu pintu jaluk dua pintu tukane dua pintu jaluk sing ndak enek pintune rabi 10 sasi lho kok sing lanang kuru lho kok setahun malah mati. Ini iki donya ngeten iki Pak, beda karo swarga masyaallah tenan Bu. Donya ku sing ngeten iki ora ndek anak bingung jelek ndek anak ayem. Dokter kandungan sak Tulungagung ditelepon di WhatsApp saene resep ditebus pengen meteng ora meteng. Akhirnya didhawuhi Pak Lurah kono golek dukun ngisore Gunung Semeru gak meteng. Piye mboten meteng malah kono ngisore Gunung Kelut gak meteng neh. Iki terakhir iki lho iso jodoh pundi ngisore Gunung Merapi rono keprucut Mbah Marijan mati. Pengen duwe anak jelek duwe anak ayem, akhirnya duwe anak tenan ayem, anak enak kali. Kon ngaji moh, kon sekolah moh, kon mondok moh, kon kuliah moh, kon nyambut gawe moh. Dino-dino mek glegeken. Andile apuk. Ngombe apa le kopi miying. Enak mak njaluk le make pekok. Tenan mula lurah iki maknane ngelune sirah. Urung dadi lurah masalah, pas dadi lurah ya bar dadi lurah ya tenan. Donya ki ngene iki. Pak Jokowi kurang piye dadi presiden? Arep dadi presiden. Wiyuh masalah ngono-ngono. Ya tenan arep dadi presiden masalah, pas dadi presiden ya bar dadi presiden ya mosakne. Saiki durung leren masalahe. Gemberah karo jenenge Roy Suryo kuwi. Wah. Nggih, Pak Jokowi dituduh ijazah palsu. Padahal sing ngetokne ijazah wis muni asli. Jan mening to Roy Suryo. Mula awakmu ki lek duwe ijazah, lek legalisir aja ning sekolahmu ngene Roy Suryo kono. Ngono. Dadi ijazahmu asli apa ora ki takon Roy Suryo. Wis genah tamatan MI Darul Huda. Kepala sekolah wis muni nggih niku alumni mriki kula sing ngedalne ijazah. Lha iki panggah ngengkel muni ora palsu iki piye lho. Dek sing ngelok-ngelok niki Indonesia Raya ya ora apal, lha jan ruwet. Wis donya ki wis ngono kuwi. Kadang mesakne karo Pak Jokowi iki ya Allah. Dadi presiden masalah, bar dadi presiden iki semua. Ya wis ngene iki donya ki yo. Manusa ki ora iso pisah karo masalah. Pancen iki ning enggak iso awake dhewe. Donya kaya wong bal-balane lho. Ora entuk bal masalah, entuk bal ya. Lho ora entuk bal kon nguber bal, basa entuk bal kon ngoperne kancane. Ndelok lek kerenggosan nguber bal tak dicekel digo mulih ning pojok ra oleh, malah heng. Mari dioperne delok nak diuber neh. Lah lek kok ubernya apa kok operne iki lho. Delok nang bal-balane. Wong wis tak usulne, wong bal-balan iki kan wong 11. Nggih to kesebelasan tulung nek ning lapangan nggawa bal dhewe-dhewe. Ben ora royok. Tenan. Donya iki ngono kuwi. Oh, mulai nek sing nembungne ning pojok urip ning donya iki sawangsi. Nah, donya iki mek sawangsi nawang. Donya koyo godhong suruh kalebu siji alus siji kasar nek digeget padha pahite.
Ora sahiri karo tanggamu sing sugih ya ndek masalah. Ngono lho. Tanggamu sing tumpakane Pajero kuwi duduk wong ayem, kuwi wong kemeng. Mulai tanggamu numpak Pajero ngarepmu kuwi wong kemeng liwat, kuwi wong kemeng kuwi padha kemenge, ngono lho. Iki kok wong kok iri. Rumangsamu sing kok ireni wong ayem. Tanggamu sing kok ireni rumangsamu ayem tak dudui demi Allah, dia lagi menyelesaikan masalahnya sendiri. Ngono lho. Santri ndek masalah, kiai yo ndek masalah, padha yo ngene iki aku yo ndek masalah. Engko oleh berkat apa ora? Iya masalah. Tak pikir ket mau. Kadang aku entuk berkat tibane supirku ya ora. Ora wis masalah. Arep tak dum ke yo mek sak kresek. Ora didum ki panitia kok yo gregetne aku yo. Lha nggih kula mulih ngaji mesti tak supir tak takoni entuk berkat apa ora? Angsal pira? Setunggal biuh panitia aku. Nggih kula kerep entuk berkat sitoke. Tenan mbuh panitiane iki piye apa ora ngerti lek aku rene nggo supir barang. Awas golek kok gawani sitok. Tenan. Ora wau kula ngajeni tulung agung ya tak omongi. Iki supire kok kan ngriki mboten purun wangel supir kula. Lah tapi pun iki gawan ana berkat. Akhirnya ya mau untuk loro aku berkati ya Allah ngundang kuwi ngundang loro persis berkati tak delok ki alhamdulillah loro aku ngono nyosi tok awakmu lho tenan kula ki entuk berkat kok loro kok padha niku kula wis paham nek iki sitok tek supire kula nate entuk berkat ki loro tak junjungi bobote kaya padha tak kekne supir kula nyo awakmu sitok aku sitok kula mlebu omah lho kok dibuka karo bojo kula lho Bah kok mek segotok ya Allah berarti ingkunge katut ning supire aku duh pret aku sesuk diterek kaji berkatmu dhewe apa namung ngingkung segone nggenku aku tenan Bu maki kiai iki ya masalah ngono lho panitiane krungu apa ora ya ngomong iki awas kok aku berkati sitok lho enggak wong kadang nek panitia beneh sampe sopirku disangoni dhewe kok lho enek Pak Lurah ning daerah dhewe enek dadi aku yo ora nyangoni mulai nyah iki ge tuku rokok empun Pak Lukman mau kula pun disangoni kali panitia enek kuwi ning daerah-daerah liya mbuh kene sopirku ning mobil batin terus deh diomong iki kok donya iki panggenane Mas sampeyan ora usah gampang iri Bu donya iki wis kene iki lah manusa kene donya ora ibadah rugi mergo ora ibadah ki ya ora penak ndong nggih mula awake dhewe donya ibadah dene ning donya ora penak toh ning donya pira toh wong Kanjeng Nabi wis dawuh akmaru ummati ma baina sittin wa sab'in. Rata-rata umure umatku ki ning donya 60 sampai 70, Pak. Dadi donyae kok belan ana kaya apa ya paling ya mek 60 tahun. Malah saiki golek umur 60 wis angel. Lho, sampean saiki kabeh duwe HP, jajal ketiken. Ketiken ya ning Google. Rata-rata usia penduduk Indonesia. Ora dijawab karo Badan Pusat Statistik. Kepala 4, kepala 5 Pak. Lah golek umur swidak ya angel Pak Lurah. Sampeyan lek delok TV sampeyan delok selebriti sing umure dawa lek rapate enek. Aku ngitung Pak Lurah. Mulai Nike Ardila, Poppy Mercury, Alda Risma, Olga Saputra, Taufik Safalas, Dono Kasino, Ustadz Jeffrey, Irina, Yana Zain, misanan kula Zulia Perez. Apal betul delok TV kok. Ndak mulai kiai wiritane. Ngene iki mripatku maki kiai roh wong ayu. Nah. Deh, sampeyan terus jenenge dokter Os sing tukang ngomongin kesehatan ganteng putih dhuwur kemek 39. Masyaallah. Lha ki, enek artis ndek lemu jenenge Preti kuwi 35. Bojone Naswa Shihab niku 48. Dereng dangu sama jenengan Empok Alpa iki lho. Niku 35. Ponakane bojo kula 28 tahun mati jenenge Vanessa Angel. Lho tenan, lho rumangsamu Musdalifah ke Mbak Yuku ke. Lho selebriti sing umure dawa Mbah Surip tok lho.
sing tak gendong kemana-mana gitu lho. Tenan, wis donya iki kok belani panggah terbatas, Bu. Mula iki mumpung Isra Mi'raj aja sampe gak salat aja. Wong gak salat ya ora penak. Wong donya iki dibelani kaya apa bakal ditinggal. Mula Kanjeng Nabi kan memberi isyarah, wong ki lek lahir sampean delok tangane lak gegem. Bayi ki lahir gegem. Ning maksudnya ini, manusia ki ternyata wis cilik wis cita-cita dunia harus berada di genggamanku. Manusia ki wis dunia senengane lumpuk-lumpuk, Pak. Wis lumpuk di sembarang mobil, motor, sawah, omah, toko, usaha, wis lumpuk-lumpuk tok. Bosok mati, manusia ki lha kok tangane begar to. Artinya apa? Ki sing kok lumpuk niki kok tinggal piar. Ora ning wong mati tangane gegem kejaba mantan petinju. Kabeh megar. Omahe dicul nih, mobilnya dicul nih, tenan sawahe dicul nih. Sampai bojone sing ayu ya di jeneng-jeneng nek belani bojo. Tenan Pak, sampean dikubur ndak miyok. Amet miyok apa oyak? Oyak. Ngono. Wonge mulih. Oh wesel wisan. Ya ora balik wonge. Pun kersane pancen ya wis bengi kok. Nggih napa nggih? Nggih. Mula Sayyidina Ali niku nate bengok-bengok ning kuburan. Woi, penghuni kuburan, ora pengen roh ceritane keluargamu ning ngantru ning pojok ngantru. Tak ceritani ya sawahmu tinggalamu sing 7 hektar kok belani kayak ngono sak entek. Didol karo anak-anakmu, tokomu entek. Usahamu remuk. Jabatanmu urung 7 dinane digenteni kancamu. Lho, jaman. Bojomu, bojomu sing nguwayu lho. Urung pendak pisan kok dirabi Kiai Lukman. Dawe Sayyidina Ali, cara wong ning alam kubur iso muni, nggih Sayyidina Ali. Tibak niku kabeh kula tinggal sing kula buta salat kula, poso kula, haji kula. Sing kula buta deres Quran kula, sing kula buta anak-anak saleh kula. Lha mula tenan ning donya iki kok belani ya wis bakal ditinggal wis kene. Bu, ibadah nggih. Ning donya wis melarat gak salat terus ayeme iki lho kapan gitu. Ning donya dipangane bingung ora salat. Terus ayeme iki lho kapan? Melarat gak nyolat. Terus ayemmu kapan? Esuk nek tanggamu melarat gak salat bengok ana yo melarat gak nyolat. Terus ayemmu kapan? Lah dek nguber mlayu-ayu. Lha gitu Pak. Kula sing gumun nek ning pojok enek wong saugih. Omahe tingkat tumpakane roda 4 Camry. Wah tumpakane Pajero, jabatane tinggi, sawahe ombo, tokone gedhe. Salat ki lek ora jamaah ora tau gelem, Pak. Salat iki jamaah terus, jamaah maghrib gak tau mulih sampai ngisak, Pak. Tahajudan ora tau prei, duhan ora tau prei, masyaallah. Jumatan iki lho jam 09.00 budal, Pak. Wis ning pojok sugih sregep ngibadah, donyane barokah, akhirate ya. Kula kadang mek mikir lha kowe terus menang apa to Lukman? Duwite akeh kono, ngibadah ya akeh kono. Lah sing melas ya sing melarat, enggak nyolat. Terus ayemu iki sing melarat gak salat batin, cangkemmu omong apa? Lho lek salat melarat salat ning donya kan ra penak, tapi kan sok ning akhirat penak ngono lho maksud kula ni ngoten lho. Ibadah nggih Bu. Wis ta donya kok bilane ngene iki. Lah manusa iki ning donya akeh sing kebujuk karo donya awake dhewe iki lho. Padahal donya iki dubro ya wis koyo ngene iki masalah tok. Nek ning swarga iki nikmate mentok, jangan kurbankan kehidupan yang kekal, mek nuruti kehidupan yang sebentar. Toh salat ki yo rabot. Sedina sewengi ping 5, lek sak salatan 5 menit yo mek 20 menit. Lho kok enek lho wong pojok ra salat iki lho. Mek 20 menit sing 23 jam punjul 35 mbok cangkruk ning arep HP iki lho ya oleh. Dongke to.
Salat rabot, Pak. Kuwi lek 5 menit, lek 2 menit ora ya mek 10 menit to. Lah iya to. Salat ki ora angel. Salat ki wajib maca Fatihah ki lek sampean iso. Lek ora iso ya sak isomu. Isone kok bismillah. Ya wis maca bismillah. Lho napa sah? Sah. Allahu akbar. Bismillah, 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 bismillah. Ya oleh kok. Lho niku sing dawuh Kanjeng Nabi, "Idza amartukum bi amrin fatu minhu mastata'tum." He wong pojok, lek dikongkon nglakoni ibadah, lakonono sak mampumu lho. Fatihah ra iso bismillah, bismillah ra iso, la iso apa? Zikir mboten saged lho Pak Lukman. Lah nyapa kula niki mualaf nembe masuk Islam, mboten usah salat ya aja no. Ya salat lah maca apa? Lah kowe ra gudak maca ya ra usah maca. Ngadeg kothoke sekira ngadegmu cukup ge maca Fatihah. Lek wong pojok maca Fatihah 40 detik, ya wis ngadeg kowe 40 detik. Waya rukuk-rukuk wae sujud-sujud to. Lah saestu wae salam-salam. Kok ngene lho urusan karo Allah iki enak. Saking penake ibadah iki sampe nek kitab iki ndawuhne salat iki wajib nutup aurat. Niku diterusne kuwi lek duwe tutup. Lah ya wis to. Lek ra ditutup oleh salat harian kali udo. Ya Allah. Sah. Urusan karo Allah kok koyo ngene penake. Ora nek wong ora salat iki ora kebangetan iki Pak, kebangeren. Lho nggih to. Sampeyan ra ditutup Pak, kok sawah mulai jam 10 ning sawah kok weso. Akhire teko omah turu bleksek ning omah dhewe. Setengah 11 dileboni maling ra krasa. Gek malinge lho kok sing dicolongi sak eneke kain to. Kain sak lemari colong, taplak meja, selambu. Kuwi tenan karpet, sajadah, rukuh, colong kabeh. Sampai sarung sing kok nggih biatek pisan karo maling. Suwempake cepot pisan, kula ambene cepot pisan. Udah blejet setengah 12 krungu masjid azan zuhur. Allahu akbar, Allahu akbar. Kaget sampean. Loh kemalingan ya Allah. Piye iki wayahe salat zuhur kok kemalingan. Terus kelingan. Aku biyen tau ngaji sing ngaji Pak Lukman jenenge kitab Fathul Qorib didhawuhne wong lek salat wajib nutup aurat, kuwi lek ditutup lek ora oleh salat udo. Akhire sampean salat udo sah. Sing penting syaratnya sitok aja jamaah. Golek jamaah geger. Anu ning pojok enek wong owok anyaran. Napa yo olat karo andulan. Sampai saking penake salat niku kita bajuri dawuh. Kok enek wong salat kan ditutup, kok tanggane ngerti njur mara. Nyapa bro kok lingak-lingu. Kemalingan. Lha kuwi apa kok bekem bapake unyil. Lah nyapa arep salat kan ditutup. Sik aja salat. Tanggane mara. Nyoh iki klambi karo sarung gawe salat. Niku teng bajuri sampe didhawuhi ora wajib nampa, Pak. Masyaallah. Oleh sampean salat udo panggah oleh. Nyotake sarung moh. Oleh kok lek pancen ngene iki aku ora duwe kok. Akhire salat karo udo. Allahu akbar. Maca Fatihah, bar Fatihah surat, mari ngono rukuk. Lah kok ro gandule semaput to malah. Dengge, nah. Dadi aja kebujuk karo donya ki masyaallah. Bu, ibadah nggih. Mergo donya panggenane Mas. Lek ning donya orang ibadah masalah, sok ning akhirat tambah. Terus saestu Pak, tenan to. Wis aja kok tenan. Oh malah nek ning donya rekoso ora salat. Nyambut gawe niku Pak Lurah melu bakul kayu. Jam 7 wis budal negori kayu. Wis kayune gede-gede ngunggah ning rekoso. Kula mulih ngaji ngeten iki lho kok urung mari Pak. Cek ngunggahne ning trek to. Lha ngono ki lho ya ora salat to. Lah kowe iki lho nyambut gawe rekoso ora salat. Lah kowe ning donya rekoso ning akhirat rekoso neh. Masyaallah. Kula kadang ningali nuwun sewu, Pak. Kadang ning YouTube enek to ngapunten. Enek wong wedok nakal niku nyambut gawe nuwun sewu PSK niku. Kuwi nyambut gawe rekoso Pak. Lah piye dadak nawakne rono. Lha ki sampean delok ngerayu anu. Nek ngungi enak tenan. Wis ngerayu kadang sik ra gelem. Kangelan.
Basa nyambut gawe kangelan pisan. Wis dosa kangelan. Astagfirullahalazim. Lho lek halal kangelan iki cek gak nemu. Lho iki wis dosa. Donya kok dibelani sampai kaya ngene. Wis salah. Bu. Solek mati ditutne perkara telu. Siji bandane, loro keluargane. Sing loro ki balik, Pak. Telu ngamali ku lho sing panggah melu. Ayo Isra Mi'raj jangan tinggalkan ibadah. Salat kisuk sing didelok ning kono ki pertama salate. Kok salate apik kabeh apik, kok salate elek-elek. Dongke, dadi kok salate genah, kabeh dianggap genah, kok salate ra genah kabeh dianggap ra genah. Mula salat iki cara anggota badan wajah. Wong yang ngger wajahe genah ngolak liyane genah. Mula foto KTP sing dipoto mesti wajahi. Sama nemu foto kok wajah golek genah kabeh. Oh ya Allah, lagi Pak Lurah. Lagi lho wajahe resik, kupluke abang lagi. Langsung ora sembarang genah Pak Lurah ki, daleme iki, putrane iki, garwane iki, sawahe ning kono, ning kono. Genah kabeh. Lek petuk kiai mesti nyangoni genah kabeh. Genah kabeh. Tapi lek sama nemu foto kok sikil jajal genah apa ora? Iki sikile sapa ta yo? Lek ndelok nyelepor pecah-pecah nek wong pojok iki tok iki. Mulai aja tinggalne salat. Lah awake dhewe iki ning donya ngibadah niku kebujuk karo donya niku lho. Repot padahal donya iki sing arep ditinggal. Lah awake dhewe ning donya repot karo barang sing arep ditinggal, gak tau repot karo barang sing arep digawa. Lah awake dhewe ngono kuwi. Yo sapa ae termasuk sing ngomong niki. Dadi repote karo barang sing arep ditinggal, ora repot karo sing arep di donya ki kaya ning kontrakan kok. Lek entek waktu tempone entek ya kudu ditinggal. Mula zaman iki lek ngontrak omah aja kok pipik wong kontrakan kok. Ngomah kontrakan kok dibangun tingkat. Lha iki tek mun duduk ngontrak. Lah. Iya to iki. Awake dhewe ning rumah dinas. Awake dhewe iki ning donya iki kaya wong dinas lek wis turun SK surat kematian ya kudu pindah. Saiki awake dhewe ning kene iki duwe jabatan khalifah fil ard. Dadi khalifah kok wis SK-ne mati ditinggal donya. Sing dipik-pik omah sing arep dinggeni apa omah sing arep ditinggal? Sing dipik-pik omah sing arep dinggeni apa omah sing arep ditinggal? Lho sing ditinggal apik gak masalah sama nek sedo maris nih barang apik ning anak. Omah sampean dunya tingkaten. Dene anak sampean sok gede sampean sedo dadi sedekah jariah sampean. Gak masalah, tapi omah sing arep dinggeni ya kudu apik, sing ditinggal ya apik, sing arep dinggeni ya. Nah. Wis ngene iki donya iki, mula ibadah Bu nggih. Hoi. Donya iki panggenane masalah. Enek perkara telu sing manusa iki gak iso menghindar. Siji masalah ning donya. Nomor loro apa? Sampeyan eling-eling. Dipaido wong. Sampeyan iki lek wis ning donya aja menghindar saka dipaido wong, ora iso. Urip ning donya iki mesti dipaido wong. Sampeyan iki mantu kaya apa mbok mbelah sapi 8, ya bar banget dipaido. Mbacane ning do. Sampeyan ora tamir critane Luqman Al Hakim. Ning pasar karo anake nggawa jaran gampangane. Jarane dituntun. Ning dalan ya dipaido. Piye to nggo jaran kok dituntun ta ditumpaki gitu. Akhirnya anaknya diomongi le dilokne gitu. Jadi gak ditumpaki dituntun. Bapak tak numpak ya le. Akhirnya ditumpaki bapaknya. Anaknya sing nuntun. Mlaku dipaido bapak pekok. Kok anaknya kok nuntun ki piye karepe gitu. Le dilokne mergo bapak numpaki. Bapak tak mudun ya le, sampean sing numpak. Akhirnya anaknya numpak, mlaku, paidon neh, peh. Anak kok ora duwe tata krama lho malah bapak kok nuntun anaknya numpak. Le, dilokne le. Terus bareng ngono, lha terus pripun ya? Ayo ditumpaki ae jarane. Akhirnya bapaknya numpak, anaknya ya numpak, mlaku neh dipaido, wong kok ora dimesakne. Jaran kok tumpaki wong loro. Ya ngene iki donya iki. Sampeyan ora iso menghindar saka dipaido, tenang. Wis to manusa wis masyaallah. Manusa iki mesti dipaido. Sing ketiga, sesuatu yang tidak bisa kita hindari dawuh ulama adalah kematian.
Dunia ki panggenane masalah, panggenane dipaitu, dunia itu akan kita tinggalkan. Nah, pun balik malih teng ceritane anak niku. Jadi ketika manusia itu masuk surga, niku jek lingak-linguk, Pak. Ditakoni karo malaikat, nyapa lingak-linguk? Bapak Ibu teng pundi? Masya Allah. Padahal nikmat swarga kaya ngoten niku jek urung kepencut, kula niki batin dhewe masyaallah. Mulai Imam Ghazali cerita wonten kitab Ihya, besok niku enten akhirat enten lari digiring mlebu swarga. Teko lawange swarga iki kabeh mandeg ceger. Malaikat langsung dawuh, "Oi, udkhulul jannah, mlebu swarga, mlebu swarga." Mboten. Udkhulul jannah, mlebu swarga, mboten. Lah nyapa? Kula mboten bakal mlebu swarga kejaba kali bapak ibu kula. Malaikat langsung dawuh, "Ora iso kowe ngejak bapak ibumu, wong kowe dadi anak soleh, bapakmu ora soleh kok. Ibumu gak solihah kok. Kowe dadi anak ahli ibadah, bapak ibumu ora patek ibadah. Ora padha kowe iki aja kok cak wong tuamu. Kowe dadi anak jujur, bapak ibumu ora jujur. Kowe iki lho lek ngarit isine suket tok, bapakmu suket campur semangka. Ora padha. Kowe iki lek rewang jujur, ibumu lek rewangmu mesti mulih ngentet iwak. Ora padha. Akhirnya bocah niku matur, "Nggih malaikat, leres dawuh jenengan. Lek bapak ibu mboten sami kalih kula." Lah terus lho napa jenengan iki gak ngerti kula iso dadi anak saleh niki salihah? Tak critane niku sing kangelan bapak ibu kula. Kula di sekolahane MI Sanawiyah Aliyah TPQ Madrasah Diniyah kuliah teng pesantren niku sing kangelan bapak ibu kula. Bapak ibu kula ki lek mbelani kula masyaallah malaikat. Lek golekne biaya kangge kula udan budal, petir budal, tengah malam budal, arep subuh budal, mbelani kula. Kula mlebu swarga dhewe moh. Saya tidak mau dikatakan anak tidak berterima kasih kepada kedua orang tua. Sampeyan tak ceritani malaikat, bapak ki lek nyambut gawe golekne biaya kula. Sampai sikil digawe sirah digawe sikil. Malaikat terus mendeleng, "Lah lek mlaku piye?" Lah iya, lek terus sikil digawe sirah itu lek mlaku ki piye? Lho tenan ta Bu, saiki ayo jujur, urip sampean iki lek dipetani tenan lek mek entek ge ngurusi anak to. Arep turu mikir anak, tangi turu mikir anak sampai turu ngimpekne. Apa tepak sing penjaluke anak sampean mampu gak dituruti? Njaluk motor tukokne, gelang kalung tukokne, klambi tukokne. Lho sampeyan ngomongne anak, nyawa iki lho kok wehne lek sing njaluk anak. Tangga kula ki anake wedok ninggal, nangis seminggu. Entuk rong dina kula nglayat, Pak. Pak Lukman anak kula wedok ninggal, Pak Lukman estu. Cara nyawa kena dijolne tak ijolne ben kula sing mati pun anak kula. Ya Allah, tibane wong tuwa iki lek urusan anak, sesuatu yang paling berharga nyawa dilungne, Pak. Sampeyan bu duwe anak kok lara gak mari-mari, sampeyan wani kok ngijolne penyakit. Sampai terang-terangan di hadapan Allah, ya Rob, lah penyakit kena dipindah mawon penyakit anak kula teng kula. Empun anak kula sing lara ben kula sing lara. Men wani yu. Sampeyan ki lek mbelani anak sembarang kok wehne anakmu yu. Saking sayangin nang anak, sampai sendok lho kok jenenge anakmu. Mangkok kok jenenge anakmu. Piring kok jenenge anakmu, cowek kok jenenge anakmu. Kuwi mergo sayang apa sak mari ilang aku ora ngerti. Lah iya ta Pak, sampeyan apa kok jenenge anakmu kok. Wong bojo kula sembuh arek jenenge anake kok. Lho tenan. Kuwi mergo sayang apa samari ilang to, Dik? Samari ilang. Lho tenan, Pak. Dadi anake awake dhewe ki tenan, apa awake dhewe jenengan nek mbelani anak ki tenan, tenan. Akhirnya malaikat mboten saged jawab. Kula kan mlebu swarga dhewe malaikat mboten. Mboten. Kok kula diarani anak gak dimatur nuwun ning wong tuwa. Akhirnya malaikat munggah dateng langit. Matur teng Allah, Gusti. Enten lari-lari saking pojok ngantru badhe dipinarakne swarga mboten purun. Lah nyapa nyuwun kalih tiyang sepah kaliyin. Ya ngono, nek wong tuane ra padha, empun Gusti empun. Rada gregeten ana malaikat yo. Lah apa alasane? Alasane mereka hebat karena kehebatan kedua orang tuane. Allah dawuh, bocah-bocah kuwi sing diomongne bener. Bapak ibuke iki lek ditung pancen entek ge ngurusi anake bener.
Mula lek anake mau mlebu swarga lek gak ngejak wong sing kangelan bener wis muduna omong kon mlebu swarga pisan karo wong tua loro ni. Akhire malaikat mandap, bocah-bocah ngenteni kabar kok malaikat. Ya ngeten iki pinarak ngeten iki terakhir sing mburi iki bengok, "Pripun malaikat? Beres yu, beres." Akhirnya diceluk sitok-sitok, "Rene. Enten apa malaikat? Piro nomor HP ini bapakmu piro?" Lho sok nang kono kan HP yurane HP lek goleki piye? Wong sok ning kono wong sak alam donya kumpul kok. Mulai Nabi Adam sampai Adam Malik, mulai Siti Hawa sampai Siti Pojok kok. Lho sok ini kono HP enten, Pak. Sama rasa bingung iso petuk kanca dulur tangga, iso petuk guru, pokok duwe HP. Lho tenan, Pak. Mula teknologi itu gambaran akhirat. Kok ning pojok jek enek wong muni ngene ora sah tahlilan, ora sah slametan. Kuwi ganjaran dikirim ning sing wis mati ra bakal teko. Kuwi wong ra paham teknologi. Wong sampean saiki ndek anak ning Kalimantan kok telepon, "Le, dalem Bu, Ibu kirimono dhuwit, Le." "Pinten, Bu?" 5 juta. "Damel napa?" "Ya Allah, Le, pojok udan terus, Le." "Oh, udan kan tak benakne emperan bocor kabeh." Anak sampean telepon, saiki anak sampean ning Kalimantan iki mlebu ATM BRI. Nomor rekening jenengan ditulis khususon nomor rekening Ibu 5 juta. Al-Fatihah. Saiki dikirim saiki sampean jukuk ning ATM BRI lho kena jenenge transfer. Kene Kalimantan lho kirim duit teko. Mendah lek ora teko kirim donga kuburane cedhek ora teko. Lah rumangsamu malaikat kalah karo ATM apa piye? Mula olehmu tahlilan terusno, olehmu slametan terusno. Iki gambaran teknologi, Pak. Mula biyen awake dhewe cilik niku Pak lek ngaji ning langgari diomongi karo ustaze, aja nakal-nakal. Kowe iki lek nakal, kowe lek ngetak kancamu sok ning kono ketok, ngono ku yo ora percaya, Pak. Kowe iso lek nakal ngene iki ketok ning kono diduduhne iki lho. Awakmu gak iso bantah, ngono ki kula ki yo mikir, mosok to. Basa saiki enek teknologi, teng TV enek acara apa niku jenenge? CCTV niku lho. Enek Trans 7 acara CCTV. Lha sakniki enek wong nyolong iki pokok enek CCTV ini mesti kecekel, Pak. Enek wong nyolong ning Indomaret, walah dibuka CCTV-ne. La ilaha illallah, iki lak wong Selopuro iki ya Allah. Lha iki njukuki rokok karo sempakan tok ya Allah. Akhire lha iki awak nyolong rokok mboten, nyolong mboten iki lho CCTV-ne. Dadi Allah ki masang CCTV ning kono. So awake dhewe iki nek akhire ora iso mbantah diputer. Lha iki lho sing lanang Malaysia sing wedok kok tutul iki lho. Lagi liwat lawang buri lagi. Mula aja selingkuh ketok. Lagi kita awak lagi. Mbok pepetne tembok lagi. Ketok. Hati-hati. Jadi sok ning akhirat awake dhewe ora iso bantah, Pak. Masyaallah. Pedine tenan. Ora iso bantah. Allah karimu tertok. Enek telagune sapa nika? Mata terkunci, wah sembarang terkunci. Kabeh CCTV ini. Iki jenenge teknologi. Ngoten lho. Nah tenan sok ning kono iki di HP akhirnya dikai nomor WhatsApp malaikat. Niki WhatsApp malaikat nomor bapaknya nomor bapak niki nomor ibu. Akhirnya karo malaikat di WhatsApp, "Kang To, dinteni anakmu lawangi swarga iki." Kang To langsung bales, "Oke." Akhirnya ibu di WhatsApp, "Yutun, dinteni anakmu lawangi swarga iki." Yutun langsung bales, "Yes, tarik si semongko." Akhirnya bapak ibu bales mari di WhatsApp, "Malaikat nuwun sewu, nyuwun Sherlock." Akhirnya di Sherlock toh. Akhirnya muni nganan ngiri. Lah kok petuk anake. Ketemu akhirnya mereka berdua rangkul anake. Akhirnya tangan anake nyekel tangane abahe, tangan kiwane anake nyekel tangan bundane. Akhirnya juru bi ilal jannah. Akhirnya kedua orang tua ditarik menuju swargane Allah. Niku lek anak-anak kula karo panjenengan solih Lah lek pengen di anak solih-solihah terakhir telu mawon. Siji lek pengen di anak apik tulung dijenengne sing apik. Kanjeng Nabi niku sing jenengne mbahi, dijenengne Muhammad. Muhammad itu orang yang selalu dipuji. Ketika jenengne putune ditakoni karo wong Quraisy, kok putune dijenengne Muhammad?" Mbahe dawuh, "Ayyuhmada fis samai wal ard." Aku kepengin sok putuku ki selalu dipuji di langit, selalu dipuji di bumi. Kabul, Pak. Kanjeng Nabi jadi manusia istimewa, manusia mulia, selalu dipuji di langit, selalu dipuji di bumi. Itu salah satu faktor mergo dijenengne apik. Mula jenengan anak kudu sing apik, sing dengan nama itu sampean punya harapan apik.
Kayak sampean bakul bakso ngono kali yu. Kok jenenge bakso barokah. Harapane lek dodol bakso ben wani awakmu dodol bakso kok jenenge bakso jeleput. Ya ora wani. Toko jamu mugi jodoh lho lak sae. Harapane muga-muga sing tuku jamu teng mriku waras jodoh. Jajal sampean gawe toko jamu kok jenenge toko jamu mugi nemen. Oh, ora bakal wayu. Mula ning Blitar niku teng kota nek apotek gawedhi. Jenenge Apotek Sumber Waras lho, sae. Lah sampean apa gawe apotek ning kene ning pojok kok jenenge gawedhi Apotek Sumber Penyakit. Mula teng Malang teng Kendal Payak niku enek rumah sakit gawedhi namanya Rumah Sakit Ben Mari niku enten Pak teng Kendal Payak. Lho niku diharapan baik muga-muga sing mertamba rono mari niki lho. Wani sampean nggih rumah sakit kok jenenge Rumah Sakit Ben Mati. Ora kaya enek sing mara. Lah kadang awake dhewe iki jenenge anak sembrono. Lek jenenge anak itu sampean harus punya harapan baik. Ben anaknya jadi baik. Apa kudu bahasa Arab? Loh, lek sampean iso bahasa Arab sae. Karena bahasa Rasulullah, bahasa Al-Qur'an, bahasa ahli surga. Nggih monggo. Jenenge sing sae Muhammad, Hamid, Mahmud, Humaid, Abdullah, Abdurrahman. Monggo niku maknane apik kabeh. Sholih, aslah, maslah, sholihan, sholihun, sholihin. Monggo. Monggo. Tapi lek gak iso Arab Jawa ae sing penting maknane apik. Anakmu piro yu papat, lanang apa wedok lanang kabeh. Ya Allah, marme. Sapa ayu jenenge? Barepe slamet nomor 2 untung, nomor 3 trimo ragile bejo. Slamet untung trimo. Le, tenan sampean, tenan. Ngarap oleh elek ya elek. Anakmu sapa yu jenenge Tony, kumplite Tony. Maknane setan. Dadi pendak kancan dek tekono kancane mlayu setan teko. Anakmu sapa yu jenenge Mat Yadi. Basa apa yu Arab? Artine mbuh. Didelok ning kamus mat ki artine dawa, yadi kuwi tangan. Dadi maknane ngentitan. Tenan. Lurahe sinten asmane niku? Alah, tapi kan duduk Mat Yadi to, mboten. Wah, Jayadi tangane Jaya, ngono lho. Jadi jenenge Jayadi tangane Jaya tukang nyangoni, iki jenenge Jayadi itu lho. Oh, lho cae niku. Harap oleh elek ya elek. Anakmu ki sapa te jenenge? Binti Khunai Zero. Celukane sapa yu Zero? Bahasa apa yu Arab? Aku wong santri. Artine mbuh. Akhirnya nek mulai kok pondok didelok ning kamus. Binti ki artine anak wedok. Khunai Zero ki maknane celeng cilik. Dadi anak wedoke celeng lan mesakne. Wis to Jawa sing penting maknane apik. Lah nek Jawa campur Arab monggo sing penting maknane apik. Anakmu ki sapa te jenenge Manuto Muhammad. Celukane yu tok. Apik to. Manuto Muhammad kan ya apik manut Kanjeng Nabi kok. Sing elek ki lak Manuto mak lampir. Lah kuwi elek. Jawa maknane apik. Slamet daro ini. Lho. Slamet ki Jawa, daro ini ki Arab. Slamet ya slamet, daro ini donya akhirat. Slamet donya, slamet. Ojo berdasarkan sejarah. Kadang hari ini yang jenenge anak iki berdasarkan sejarah. Krana nalikane meteng ibuke karo jajan suweneng, akhirnya anake lahir lanang. Lah kok dijenenge Jansen to. Artine karo jajan ruwet to ngene. Krana bapake sopir, anake lahir lanang. Akhirnya anake dijenenge Randy, artine leren ning endi? Mergo bapake ya ruwet to. Mergo lek babaran ning ngarep TV, gek wedok, akhirnya dijenengne Novi, artine nonton.
Wong saiki ngoten niku, lek pengen duwe anak apik tenan dijenengi sing apik. Itu konsep Rasulullah. Nomor loro. Lek pengen duwe anak apik, nomor loro kudu diwulang ilmu sing apik. Wis. Panjenengan nitipne putra-putri panjenengan teng MI iki wis pas. Ning diniyah wis pas, karena ning kene iki anak-anak karo panjenengan diwulang ilmu sing apik, Pak. Mergo nyapa to ilmu ki sing marakne manusa niki dadi bener, Pak. Mula Kanjeng Nabi sampe dawuh al ilmu nurun, ilmu ki lampu senter. Urip ning donya ki diibaratne nang petengan, sampeyan enggak nggo lampu senter nabrak-nabrak wingko. Anak kula karo panjenengan aja gak dikon ngaji. Mergo ngaji ki dadi lampu senter. Lho wong iki sregep ngaji karo ora iki lek ditakoni masalah beda kok, Pak. Wong kok padha masalahe ditakokne ngene sing iso ngaji karo ora lak beda. Yo nyapa? Aku ndek masalah. Piye masalahmu? Ngene. Aku duwe pacar. Pacarku ki jenenge Solikin. Aku wonge teko ye. Wis kadung kok. Aku karo Solikin kadung janji sehidup semati. Tapi karo bapak ibu enggak oleh. Karena bapak ibu aku rabi karo Solekan. Lek cara pendapatmu piye Mbak? Oh, lek cara aku zaman saiki duduk zaman Siti Nurbaya. Saiki lho zaman Siti Badriah. Ya lek zaman Siti Nurbaya rabi kudu manut wong tuwa. Zaman Siti Badriah rabi kudu karo sing kok senengi. Lek pancen kowe seneng karo Solikin, rabi karo Solikin wong awakmu seneng kok. Tapi ibu gak oleh ki bialah jangan minggate lak wis. Lah terus Solekan piye? Solekan kon rabi ibumu. Wong sing seneng ibumu enak lho wong ditakoni ngono. Akhire takon gene wong sing duwe ilmu. Yo nyapa kowe karo ngaji kok sruwegep tuh. Aku pengajian muslimat RT RW melu wong sregep ngaji sak pojok yo ora eneng sing ngalahne aku. Piye masalahmu ngene lho, aku kan duwe pacar jenenge Solikin, kadung janji sehidup semati. Tapi bapak ibu gak oleh, karepe bapak ibu kon rabi karo Solekan. Lek cara sampeyan yo, lek cara aku manut bapak ibumu. Loh lho kok ngono? Ya mergo ridhone Allah ki didalanang ridhone wong tuwa. Kowe rabi karo Solikin kowe seneng tapi bapak ibumu gak lilo, Allah melu gak lilo. Kowe rabi karo Solekan ndak patek seneng tapi bapak ibumu lilo, Allah melu lilo. Dadi piye? Rabi karo Solekan wong tuwamu lilo, Allah melu lilo. Lah tapi Solekan ora patek ganteng lho, cek ganteng Solikin lho. Halah ganteng karo ora ki masalah lampu. Angger lampune kok pateni Solikin karo Solekan padha. Solikin dolanan HP. Kain, Solikin. Lha tenan. Niku mergo ilmu. Mula lek pengen dian apik loro diwulang ilmu sing apik. Mergo ilmu itu mampu merubah logika berpikir kula karo panjenengan. Apa meneh zaman wis kaya ngenten Bu, 10 pelajar putri di kota besar, 6 wis hilang keperawanane. Jenengan ki lek tindak ning kutha gedhe nek cah wedok 10 mulai sekolah, niku sing 6 wis gak perawan. Karena apa mereka berani seperti itu? Karena gak dipegangan ilmu. Wong nek dipegangan ilmu, wah gak wani, Pak. Gak wani. Wong ilmu itu merubah logika berpikir kula karo panjenengan. Mula tenang. Mula Kanjeng Nabi dawuh may yuridillahu bi khairan yufaqihu fiddin. Allah ki arep dadekne anak apik niku mesti dikai pemahaman ilmu agama. Lah mula lek saged putrane jenengan dipondhokne. Diakui atau tidak, Pak, lembaga pendidikan sing mampu dadekne anak apik hari ini ya pesantren, walaupun tidak sempurna masih ada kekurangan. Anak ki lek ning pondok Bu siji salate terjaga. Wis. Mula sing tamat MI engko golek sekolah sing enek pondoke. Oh, anak saiki ra ning pondok perkara salate uber-uberan sampean. Tapi lek kok saleh pondok sampean ora usah mikir salat. Sampeyan ning pasar tenang, ning kantor tenang, ning sawah tenang. Lek perlu ning luar negeri tenang. Mergo anake ning pondok gak mikir salat. Nomor loro anak ki lek ning pondok untunge apa? Kluyurane terkendali. Ki lho. Anak ora mondok kok cekeli motor, kok cekeli HP, tektung. Tes tenang. Kula niki pedak malam Ahad ngaji luar kota, Pak. Ngapunten, begitu masuk kota Blitar, Masya Allah wis. Wes enek komunitas sepeda motor breng-brengan, wah, ruang cek usia SMP SMA nek goncengan telu.
Ngapunten nenek sing gelut nang dalan, anake sapa kuwi? Apa gak paham lek anak itu harapan? Kenapa mereka bisa keluyuran? Ya mergo ora mondok. Tenan anak kelek ning mondok ora keluyuran mergo ning pondok gak oleh nggo motor, gak oleh nggawa. Lho lak penak to. Nomor 3 sampean kelek ndi anak mondok iki untunge oleh barokah dongane kiai. Ngapunten nemen-nemene awake dhewe ora tau ndongakne anak kok titipne pondok. Jek enek kiai sing gelem ndongakne, Pak. Lah lek ning omah awake dhewe ra ndongakne ora ning pondok terus sapa sing ndongakne anake awake dhewe iki lho. Donga sing paling ampuh ki dongane wong tuane. Lah donga jenengan ki ampuh, apa meneh didorong ditambahi karo dongane kiai. Wis dobel wis sampean. Kula niki duwe kanca biyen ning pondok Jampes, Pak. Kula kan alumni pondok Jampes Kediri. Ning pondok ira tenanan. Winginane kula ngaji teng Kebumen, kula telepon, kula dipeksa kon mampir omahe Magelang. Dugi mriko ya Allah, omah iki bangun tak 1 miliar rong mari, Bu. Sandinge nek masjid gawedhi. Lho. Awakmu ke omahmu kaya ngene iki rong mari, makin tak 1 M misal. Ya iki masjid sakmene kae sapa sing gawe? Ya wong-wong iki tak ewangi. Dia sekarang kaya raya menjadi tokoh agama dalam bidang materi. Tak takoni, kowe biyen ning pondok ra tenanan kok iso koyo ngene iki piye ceritane? Aku gak ngerti. Pengen ngerti, apa Kang Lukman? Kowe mergo ning pondok didongakne kiai. Saiki ngilmumu mungkin gak watek manfaat, tapi donyamu sing barokah. Mergo enek apa dongane kiai iki lho. Mergo kowe tau mondok ning Jampes, kowe didongakne karo Al-Maghfurlah Mbah Abdul Malik Ihsan, putrane Syekh Ihsan Jampes. Iki lho sing marakne uripe barokah. Kula kok pamer mboten, Pak. Kula niki mondok kitab sitok ora duwe sing kebek, Pak Lurah. Wong kula kene pondok ora patek nuwun sewu bacane ra tek tenanan. Wong kula kene pondok mek khidmah kene kiai. Kiai tindak niku kula sing nderekne, kula sing natakne sandal. Kula niki khodam. Sampai hari ini, Pak. Kula hari ini kok ditimbali guru kula. Saat ini juga berangkat. Kula sering kali matur, kathah to wong iki njaluk ngaji ngono sampai muni ngene, "Yi, anu jenengan anu mari mengke anu." Sampai tak ngene aku ki tenan. Kok wis diundang ngaji wong senajan miskin. Kok sing ngundang ngaji aku Pak Prabowo, panggara tak batalne. Aku yo sing ngundang dhisik kuwi, aku moh ngono ki moh. Lha enten Pak wong iki ngengkel. Sampai arep wae ngene-ngene mboten Pak, mboten ngapunten sampean ojo ngono kuwi gak apik ngono. Aku lho tenan kok sampean Pak kon batalne Pak Prabowo utusan kon ngaji ning istana. Moh. Oh kadung konsep kok. Soalnya aku muni moh mergo gak mungkin diundang karo Pak Prabowo ya. Mboten. Sing iso batalne kula ki namung setunggal Pak, sinten guru kula. Lah lek kiai kula dawuh Lukman ngaji ning Malang, ya siapapun tak batalne. Karena apa? Guru, Pak. Ngoten. Lah kula iso kaya ngene iki ora nyapa, kula kadang mikir mergo nyapa ya siji oleh barokah tungane kiai. Ora oleh tungane kiai Lukman gak dadi apa-apa. Mula putrane dipondokne. Dadi anak ngelek ning pondok siji salate terjaga, kluyurane terkendali, nomor 3 oleh barokah tungane kiai. Ayo mon. Kadang cek mikir sok mondok dadi apa lagi lho. Pak Bu awake dhewe iki lek ngomongne ekonomine anak manusiawi, sapa to gelem duwe anak melarat. Setiap orang bercita-cita anak ekonomine cukup, tapi sampean saya yakin kan alumni pesantren iki iso sugih. Lembah Yai Ma'ruf Amin dadi presiden, wakil presiden ya pondokan. Sampeyan ditakoni, "Yu anakmu mondok sok dadi apa?" Jawaban wakil presiden. Lha niku wakil bupati Tulungagung niku ora cah pondokan ta niku Pak. Sinten niku kula nembe panggih niku. Kan ketua Ansor napa niku. Lho bupati ku Blitar niku jenenge Mak Rini niku alumni pesantren. Wakile niki jenenge Rahmat Santoso. Niku ya alumni pesantren. Kula sering panggih Bupati Malang Pak Sanusi. Niku cerita bahwa dia alumni pesantren. Jadi sampean mondokne anak jangan takut Pak, jangan takut. Nembe kula niki nampa tamu saking Blitar, kecamatan Gandusari. Anake kuliah ning Brawijaya. Entuk pendidikan datang Thailand. Bocah ratusan sing diuji, akhirnya kari loro bocah niku. Kari loro ki diuji apa kan nilainya padha apike. Akhirnya sing terakhir diuji kongkon maca dibak niku. Ning ngun brai diuji kon maca dibak niku. Krana anak iki mbiyen kecilik ning diniyah ning TPQ menang. Akhirnya terus dibudali nang Thailand. Ya mergo nyapa anak iki lho kok TPQ, iso sekolah kok kono. Jangan takut. Kula ki kanca wakrab zaman SMA, Pak. Kula tamat SMA tahun 89. Tamat SMA kanca kula sing pertama yang ngelamar PNS ketompo.
Sekarang dinas di pemerintah daerah tingkat 2 di Jember. Sing nomor loro ki tamat SMA, krono ganteng dhuwur, kerja ngelamar ning hotel ketompo, sekarang kerja di hotel berbintang di Bali. Lah sing sitok iki. Iki lho yo wonge diundang ning kene iki saiki. Wong tua kula muni Lukman mondok, gah mondok oleh apa? Lah piye le, kanca kula wis ndek penggawean aku ya gengsin. Terus piye? Kula tak teng Surabaya mawon golek penggawean. Kancane ndek penggawean gak ndek gengsi. Akhirnya kula merantau teng Surabaya sekitar setahun ndak oleh apa-apa yo. Awakku jeleput bedina gelut karo satpam, kalah terus yo. Mergo gak entuk lilane wong tok. Terus kula bersimpuh, wis kula tak nderek dawuh jenengan piye le, kula tak mondok mawon. Tahun 90 kula budal mondok teng Kediri. Tahun 99 kula rabi untuk wong wedok Blitar. Kula tahun 99 lagi rabi, Pak. Kanca kula wis nyambut ge 10 tahun, aku lagi rabi. Kancaku wis nglumpukne dhuwit 10 tahun, aku lagi rabi. Cara wong sekak tak pur 10 tahun. Lho tenan, ngono iki kok pamer ora. Kula ini kan sering mudik ke Jember. Petuk kanca kula loro kele tumpakane mobil, ki alumni pesantren gak kalah. Tumpakane yo mobil. Malah mobilnya apik tekku kok. Lah kono Avanza tekku Rebon kok. Lho kono regane 90 juta tekku 300 juta. Lho, aja wedi sampean mondokne anak. Kanca kula ki rabi. Duwe bojo, aku yo ndek bojo. Sumpah Pak Lurah, bojone jek ayu bojoku. Lho, pesantren yo bojone kudu ayu, kiai bojone elek ra pantes. Ketok lek dongane ra patek mandi, aku yo ngono. Kanca kula ki sering mangan enak juga ning grup alumni SMA. Tak jabri kowe kok mangan enak, tuku apa gratis? Lho kok tuku? Lho alumni pesantren ben dina mangan enak. Ngene ngono mangan. Ya engko mulai ning awani. Kaya ngene kok wedi mondokne anak iki. Kanca kula wis tok pegawai negeri, tok pegawai hotel. Gajine bulanan iki lho. Iki alun pesantren. Ora sombong, Pak, gajiku jam-jaman. Mari ngene cair. Tenan. Wah, camat kalah karo aku. Gajine bulanan, guru-guru bulanan iki lho jam-jaman. Isuk mau ning muslimat, saiki neh cair neh. Mambengi ngaji ning Banyuwangi. Tak omongi aja wedi mondokne anak. Ngoten lho. Alumni pesantren iso sugih. Lho, niki diomongne ra pantes, tapi sampe saya yakinkan mergo anak niku harapan jenengan, anak melarat sampean yo ora penak kok. Mondok. Aja wedi. Siji dijenengne sing apik, loro dipondokne. Iki lho sing abot nomor 3. Lek pengen duwe anak apik, tulung dicontoni sing apik. Anak-anak kita itu tidak baik karena kehilangan contoh. Anak itu rasa dikongkon sholat, pokok wong tuane sholat, anake ya. Awake dhewe kudu iso nyontoni, Pak, tenan. Bu, sampeyan aja pisan-pisan adus, sampeyan aja pisan-pisan ngongkon anak adus nek jenengan dereng siram, gak dadi. Le siram, ibu yorong siram. Kok tak tuapuk genten kowe. Ora iso. Jadi awake dhewe kudu nyontoni dhisik. Anak-anak yang tidak sholat iki mergo wong tuane ora sholat, Pak. Kula survei niku tenanan niku. Oh, lah kaya ngono. Lho, sampean iki duwe anak kok sholat, ku anak mulak melu sholat iki lho. Iki lek gampang melu ibuke cah wedok. Engko lek ibuke ngadeg ngene lak, kowe lak melu ngadeg. Ya melu sholat, bukan ngalih ya moh, ngalih. Mulai kita nyepak moh. Ibu sholat lah, aku ya sholat. Ibu tuwenye, sampean Allahu Akbar anak mulai melu. Wah, sampean maca Fatihah anakmu maca, sampean rukuk sujud salam melu. Anak ora usah dikongkon nutup aurat, pokok ibuke nutup aurat, insyaallah anake ya nutup. Lah bendina nyawang wong tuane ora nutup aurat ya, Pak. Lha nggih, wong anake diterene TPK ning MI kudungan, malah ibuke ngeteri ra kudungan. Enek apa ya? Enek mau ya. Wonge nunggu kursi apa emperan? Lho anake brukut kudungan lho kok malah ibuke nggih celana SMS silite metu sithik to. Rambute dirembonding disemir, la ilaha illallah. Oh anake digonceng nang Scoopy, seleh ngarep ibuke nggih kaos ketat, celana ketat. Rambutnya disemir abang, lek lungguh rodok ndegek, akhirnya kaosnya munggah celana mudun, akhirnya katoke ketok anek tulisannya RP 2000. Sing dicontokne anak ki lho apa?
Mulai hari ini dan seterusnya ojo sampai enek wali murid ngeterni anake nang diniyah, nang MI, anake jilbaban nutup aurat sing ngeterni malah ndak nutup aurat, jangan. Malah hari ini pesantren-pesantren ini ngapunten wis enek tulisane kawasan masuk MI harus berbusana muslim. Niku enek tak niku. Pondok-pondok pesantren ini ngarep wis tidak boleh masuk kecuali berbusana muslim. Lha pancen gawe contoh, lek perlu kene tulisono. Sing ora kudungan minggir. Lha iya ben dicontoh anak kok. Sampeyan arep melu kegiatan apa melu Bu? Tapi sadurunge melu menengo suwene 10 menit aku lek melu ngene iki disawang anak pantes apa ora? Lek ora pantes aja melu mesakne anake. Lah Agustusan kok malah melu karnaval joget iki. Lha kok malah ho a. Menurut disawang anak pantes apa ora? Lha kok ibuke malah joget akhirnya anake ngentut ning mburi karo muni ibu epek kok. Ibu epek kok. Aja. Arep senam-senam, wong senam ki olahraga. Olahraga itu perintah agama. Tapi milih tempat sing pantes, milih pakaian sing pantes. Dadi disawang anak ki pantes ngoten. Lah wong senam kok ning perapatan iki. Gek kaos ketat trono ketat. Akhirnya anake muni Bu, kodokmu ketok lho. Kodokmu ketok meringisi lho. Disawang anak ndak pantes. Bu, Pak, lek pengen di anak apik wong tuane kudu mula nyapa to bocah mbiyen iki sing diwedeni wong tuane. Mergo wong tua mbiyen kena dicontoh. Cilikane awake dhewe Pak tahun 80-an, anak iki lek nakal mek disemantani ngene ayo nakal. Tak omongin bapakmu kapok. Muni diomongi bapak iki wedi, mergo bapak mbiyen iki nek dicontoh gak nakal. Lho gelut. Terusna lekmu gelut, terusna. Tak omongin bapakmu wedi, mergo bapak gak tahu gelut. Ibu mbiyen nang ngene. Ayo, langgar. Lho, ora budal tak omongin bapakmu wedi, mergo bapak iki segep langgar. Ayo salat. Gak ada salat, tak omongin bapakmu wedi. Ayo ades. Tak omongin. Dadi kalimah tak omongin bapakmu ki digdaya Pak mbiyen. Ngapunten krana bapak mbiyen wong tua mbiyen kena dicontoh. Lho nyolong jambu mudun. Hei, mudun, ora mudun tak omongni bapakmu. Mudun wedi. Mergo bapake kena dicontoh gak tau nyolong jambu. Lho bapak zaman saiki ruwet lho nyolong jambu mudun, ora mudun tak omongni bapakmu. Lho kok anake malah jawab sama ngomong nih, lha niku tuh bapakne dhuwur nggo kresek niku. Dadi wis ora kan. Wes jenengan iki lek padha kalih kula Pak, bojo kula tak omongi Dik. Kowe iki lek pengen duwe anak salih-salihah, mau anakmu lek kok keloni ra dadi salih-salihah. Lha enten apa lho kowe karo aku ora kena dicontoh. Lah terus pripun? Wis tenan ning pondok. Akhirnya anak kula niki kalih teng pondok kabeh. Masyaallah begitu ning pondok, mahabbah datang kiai, mahabbah datang ulama luar biasa. Mergo Kanjeng Nabi dawuh tandane wong bejo iki salah satune apa? Dekat dengan ulama, dekat dengan kiai. Anak-anak sama nek pengen dadi apik bejo, aja kok doh nih karo ulama, aja kok doh nih karo kiai. Lah sing paling cedhek karo ulama karo kiai iki yo mek ning pondok. Oh anu lho Pak Lukman, anak kula kan ngaji mboten purun. Lek kon mondok gak gelem, lek mboten purun. Bu, sampeyan ngomong ngene, Nduk, kowe arep sekolah nang dia oleh. Tapi mulai sekolah kowe kudu ning masjid, kudu ning TPQ, kudu ning Madin. Kowe kudu panggah cedhek karo kiai pojok. Aja adoh, bapak ibu gak oleh. Kowe sekolah ning jaba gak apa-apa, tapi kowe kudu tetep ngaji. Nah, karena apa? Ngaji itu yang menjadikan anak-anak kula karo panjenengan menjadi anak yang saleh salihah. Dil Bu nggih. Siji dijenengne sing apik, loro diwulang sing dijenengne sing apik, diwulang ilmu sing apik, nomor 3 dicontoni sing apik. Nah, lek diringkes dadi loro, dijenengne sing apik terus dipondok. Dene gak gelem mondok, putrane jenengan jangan jauhkan dengan ulama, dengan ustadz, dengan kiai setempat. Panggah kongkon ngaji gini kiai setempat. Jadi anak panjenengan tetap terus didampingi karo ilmu agama. Pun para hadirin sing ngaji wis mulai enek sing ipit-ipit, aku wis ra penak. Enek sing ngene ya. Lho aku lagi munggah ibu-ibu ki tak deloki jejeg ngene kok. Lho kok suwi-suwi lho kok miring-miring ngene to. Ya enek sing wis ngene barang. Aku malah rapuh enak kuwi. Pun mugi-mugi barokah pengaosan sing rawuh diparingi panjang umur barokah. Paringi sehat jasmani rohani, ditebihaken saking pandemi.
Menawi wonten ingkang sakit barokah pengayosan mugi diparingi saras. Sing rawuh kagungan rezeki jembar halal. Rezeki kathah ugi barokah. Kagungan putra-putri solih-solihah. Muga-muga sing rawuh enggal saged tindak Mekah Madinah. Ya Allah, muga-muga sing rawuh sedaya lamun sedo pinaringan husnul khatimah. Bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dzata bainina wahdina subulal salam wa najjina minadh dhulumati ilan nur wa jannibna al-fawahisha ma dhahara minha wa batan wa barik lana fi asma'ina wa absarina wa qulubina wa azwajina wa dhurriyyatina ya Allah. Khususan khasah zuriyahipun sedaya piantun ingkang hadir wonten majelis menika ya Allah. Khususan khasah zuriyahipun sedaya warga pojok ngantru Tulungagung ya Allah. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Sedaya kemawon usul khasah panitia Pak Lurah menawi wonten atur kirang saya ageng pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.